bakar apa piye. Saiki wis cukup iki. Wong kerja sak bodho gelepe dhewe lho. Ora ndek kerjanan, njaluk-njaluk. Barang dhewe kerjanan kok sak penake dhewe. Lah ya ini karo bojo teko karepe iki piye? Nggawe wong emosis wae. Jal iki tak tilian iki. Sing sawah yo urung kecekel belas. Iki aku ngongkon tongweh kan. Kon resik-resik omah tak kening kesing-kesik. Sing barang-barang orang genah teng blarah kuwi. Tak tilani aja. Ih, apa meneh wong iki emosis malah gare kok ngene lho. Sandung to. Jan. Kerjane wong bu. Sampak aku kaya roti bayam. Iten ono. Dalah aja. Piye to? Lah kok kerja esuk kok bisa berantakan iki piye karepmu? Iki mau murat marit, Pakde. Lah malah noto kayu kok dadak arep nggo arit karepmu piye? Wong murat marit tok arit. Wong budek kaya. Kok iso nek noto yo ditoto sing radi lah kok njaluk arit. Lah iki malah njaluk ketan kok. Kowe mau wis sarapan karo sego karo tiwulmu. Lah kok njaluk ketan iki mu? Lah wong tak toto rapi kaya ngene kok ngomongi ketan. Ketan itu ketan setan kuwi paling. Lah iya. Jan sik judeg tenan aku iki. Lah iki mau kok lah awakmu ngerti to, aku saka sawah wetan iki mau. Lah bocah-bocah takon kerja lho. Lah kok malah ora enek sing nongol. Lah iki ngerti awakmu malah koyo ngene berantakan ngene iki piye, Jal? Malah dadak nembung arit, njaluk sarapan ketan. Ya padhe nesu ngene iki. Astagfirullahaladzim. Wong kok dijak ngomong ora nyambung belas. Susu jungkelke paretan. Boro-boro sawah sing ning karetan. Iki lho sing karetan iki urung kecekel karo sing wong kerja. Sing ning karetan belas urung didemek belas. Mulai judeg Pak De iki. Ngerti ora kowe? Susu edan melok kowe, Pakde. Kerja ngene iki. Hah? Susu edan. Nah, kuwi masuk. Ngono lho. Masuk piye? Lah ya nek sing ning perapatan kae, sawah blonggot perapatan kae, wis masuk sing kerja apik kabeh. Iki wis beres. Wis beres saiki. Apa iki? Iki wis tumpukane kayu wis beres. Eneng to. Parep bayar langsung. Aku kurang ajar meneh wis. Noto urung tenanan ngelokne Pak De rembes ngene iki. Tak kabus. Saurung metu iki. Iki wong iki suwe edan kok piye wong iki? Jak ngomong. Apa gawe mumet aku wis deh. Oh, nek muger wong koyo ngono tak gawe memet mesti memet. Suwi-suwi mentolo gebuk aku karo kowe iki. Iki to. Lho, Wah, iki kepiye? nek ngene bengkong lho. Wah, kowe iki kok bloblokmu. Nek iki memang pas bener nggo tutukan beduk to. Nah, tapi kudu dipotong tekan kene. Ya ora apa-apa nek jaluk nggo tutukan beduk nggo ning masjid oleh. Padi ku wonge loman lho ora pelit. Menuthuk awakmu.
Ya ora bisa. Nek tutukan beduk diketok pas digawe sing halus, ora dipaku. Ya susu aku nang kene sebulan iso edan kaya Pakde Moko iki kerja nang kene. Nek ketan Pakde ora duwe lho, nek tiwul karo beras putih duwe sego putih. Wis, saiki dik dibayar gorene. Hah? Bayar. Apa nih? Iki lek kerja dibayar. Lumane. Kene awakmu ngerti lho. Berjuang keras ini Pakde. Apa nek sing sawah kae sing mbok omongke nggon karetan to? Kemang bener, mbiyen Pakde tak rewangi buruh macul. Entuk sethithik mboko sethithik tak nggo tuku nggone Pakde Ahyar kae. Ya bener. Kae nggone Pakde Ahyar. Sing wis rajin to, sing sok nutuki bedoke to. Kuwi jan kelingan tenan karo Pakde Ahyar kuwi lele. Tenan kuwi. Aku kok mentol. Aku kok sebel bang rungokne omongane Pakde Moko. Mentol. Iki jenenge pangan sing alami ya iki. Pertama mangani godhong. Susi mangani Pakde Moko kang budheke wong. Ya. Ngapa tak kowe? Wah, kowe sik kelingan to? Sik kelingan to? Kelingan apa, Pakde? Lha dhisik lho. Zamane Pakde isih dadi gambuh jaranan ki mbok akeh nek padha mendem mesti ngrawuki ngene to. Iya to? Ya iki mergo awak sampean kuwi lho. Oh, salah kowe. Kat mau dijak omong ora. Sing tukang mendem mangani ngene uduk Sopian. Darwo. Pakde karo mutu senajan tuwa sik pangga eling lho. Wong sing gambuh ya Pakde kok. Edan tenan susu iki, edan iki. Uduk Sopian. Darwo lho. Astagfirullahaladzim. Kalau aku harus sampean ki. Ngopo. Malah goleki lek tolong. Yo, Apa kuwi? ora. Rokok entek Pakde rokok entek ya. Nek karo rokok, Nang sumpetne no. yo. Sumpetne. Tanom ki kudu karo wong tuwek, wong sepuh kudu yo ngormati. Ger. Pakde, wis seger. Ger. Saiki rungokne ngomong aku. Lah aku mau mbak ngrungokne omonganmu terus to. Aja gawe erosi aku. Malah rosi. Esmosis. Kuwi kerjaan aku rampung. Le numpuki kayu. Ramung to. Rampung. Lah urung ditata rajin lho. Ya rajin piye? Iya ya. Piye? Terus aku arep mbok bayar apa ora? Ya dibayar to. Nah, Tapi kan urung rampung. kok rampung meneh. Iki wis rampung, ya. Lah sing ning mburi kan isih ora enek ditotoni meneh. Lah mau ki ngomongnya piye, Pakde? Kayak borongan kayu kae susunen sing rapi. Iya sing ning ngarep. Nak wis rapi engko tak bayar. Lah iya rapi sing ning ngarep lho, weh. Sing ning mburi kan urung ditata iso akeh. Jenenge iki akal-akalan iki, Ya Dik. ora ya kok dibayar, weh. Pakde ku tenang nek masalah duit ya, ora usah kuwatir. Toto dik sing ning mburi, bar rampung sing mburi tak bayar. Situ ora nggo pendukan beduknya. Mentung awakmu mentung beduk piye. Larane lara
ora kaya wong kang nandang uyuh. Mangan ratoyan beton rajenak dolan ning omah bingung mung kudu weruh wating ati tuh kesuma ayu apa ora trenyo sawangan iki awakku sing yalah nek lagu kuwi jan lagu kenanganku mbiyen jamane isih gendeng karo Darsini ora doyan mangan ora jenak dolan ya turu ora iso. Nggo saiki nasib bebas ini. Gimana kayu urung dipeceli. Tomah iki piye to karepe. Numpuk. Salah. Jan ora mudengan to iki. Nek dikandani mesti enggak nyambung. Dasar budak ngono ngomong. Ngono tau tak kon berobat ya ora gelem berobat lho. Dene ora gampang nyambung, ora gampang nyandak. Ora tak kei gawean mesakno. Naming budak ya kelewatan wong. Wong. Dalan ngene Pak Demoko mbusuk-mbusuk angel kaya ngene. Lah Catherine ngopo yaya antur kono iki? Masuk men. Nene, Alah tong weh. Ngopo kuwi? Kowe nggawani kaya ngono nggo ngopo? iki lho kerja ngene wong budak. Ya apa nih? Aku ki poso. Pengen kae lho apa jenenge? Rucuh. Rucuh. Heeh. Oh, nek Pak Demoko akeh tae. Oke. Oke. Oh, Tapi wong tembungke ndang. budek iki apa ya? Kamu ngopo? Yo tembunge kowe. Kowe kan kerjaan kene to? Aku kerja nang kene Nil. Yo wis tembungno. Ya yo. Yo ayo. Yuk. Yuk. Weh. Aku tak nunggu ning kene yo. Kowe sing tembung. Oh, ya wis. Yo. Wis nunggu kene ya. Yo. Ya. Nggonku nandang brontok Ade. Witeng pari. Woi. Wadalah. Ngageti lho kowe. Wong iki nek sing sopan, nek teko apa nek wong tuwa kula nuwun permisi Pakde, marang nolak ngono kuwi lho ngageti aku e. Aku lho wis bengok-bengok Pak De, sampai lambeku nduwer ket mau malah nyanyi wae. Ora krungu dasar budek kok kowe De. Karepmu ki piye? Iki lho kayune tak usini. Kowe kerjananmu ning kono rampung malah ning tanah bengkok ngono karepmu piye? Lah karepmu lho, kerjananmu kabeh urung rampung. Lah kok malah ning tanah bengkok ngono sawah bengkok ya ora patut kowe. De. Trinil apa njaluk klopo? Hah? Trinil apa njaluk klopo? Ora duwe. Tuh. Lah wong jenenge apa nggon mar slametan kok nyilih kloso. Klopo Trinil apa njaluk klopo arep dirucuh. Kloso to? Kloso ki Pak ora duwe. Kloso ngembuntel awakmu kloso. Klopo. Klopo. Lah iya kloso. Apa riasinan awakmu?
Kowe iki nang kasih ngomong trinil malah aku malah stres kaya wong edian. Iku yo to jenenge. Gitu. Kayak ribet itu dong apa tuh? Biyo pada mongkon nih. Bisa. Kayak diapaan nih tong? Murah ini. Ten. Lo ya. Yang ini kayak nih. Wah, penjaga! Dia kan ada mau sabar mau soal. Wis saiki. Ampun Pak De. Ora ampun. Ampun Pak De. Ayo kene dulu. Kowe njaluk kerjaanan. Ayo kene. Kowe Ampun Pak De. njaluk kerjaanan dikek kerjaanan malah tak geleme duit kok njaluk kowe. Iki lho, kelakuane kancamu iki. Apa we? Lha ngopo, Dek? Golek manuk. Nek ndi kowe mau ora nongol ayo. Bu ora pak to Pak De. Lah awakmu ngopo ora ono duit dijaluk bayarane? Golek manuk Pak De. Heh? Golek manuk. Apa kowe? Cucuk manuk. Iki malah nakon kluthuk kowe kluthuk. Allah. Lah mbok kowe kan kerja cah loro. Nek kluthuk wis digenah-genah pamitan karo Pak De. Kowe sing tanggung jawab. Duit mbok jaluk. Lah kok ora menyang kowe? Wis Pak De, sabar. Apa kowe? Sabar. Oh iya bener untung ora tak babat karo tampar memet deh. Nah, iki kan aku mau ngomong to. Trinil ki ape njaluk degan. Sopo nih? Trinil. Sopo? Trinil. Lah iya. Njaluk degan lho, njaluk degan. Iya kan urung rampung ki dhisik. Kerjanane baru njaluk bayaran. Kaya iki wedi Pak De. Lah iki tak njaluk bayaran dhisik cah loro tak kei. Lah kok malah kluthuk malah nek perlu ya pamitan wajar izin oleh karo Pak De. Lah iki ora menyang. De, meneng De. Tinggo kacamata iki ben ora budek nek iki. Ya, tinggo. Nah, wis. Giyan Pak De. Asli giyan lho. Kayak munyuk. Wis, sak omong wae. Aku malah Kayak munyuk. Apa nih? Paling kacamata nggo tambah kayak munyuk. Matur nuwun. Hebat tenan. Wis. Pak De ganteng banget ya. Saiki rungokne. Piye? Trinil njaluk degan. Kae wonge nang kono kon nembungke aku. Trinil. Heeh. Ngapa? Cahe ayu lho. Trinil piye? Trinil. Njaluk degan arep dirucuk. Oh, wajar arep becek mesti dandan to. Ngopo kayak iki jan. Tong wae. Ya kudune nek arep becek mesti dandan. Kowe ketemu Trinil ora? Ki Trinil. Ade. Cah ayu. Lah ngopo kok nek kebon baru Pak De? Arep njaluk kambil. Njaluk kambil. Oh. Kambil enom. Allah okeh, milih. Apa lho sing ora nggo cah ayu? Hah? Pekne. Pak De ora iso menek no. Lah terus Gancuk jarang. ini golek kambil wis melu aku. Hei!